agenge cobaan Gusti bojo ngene carane umpama nguji mbok yo sing liyane pancen leres turunan iku titipan tapi sapa wonge sing kelem kelangan kadang takdir saka Gusti angelan apa ditampa salah siji iki cah bagus ku ninggal lunga piye carane Gusti nglewati kabeh iki cah bagus sing wis ngancani lungone ra bakal bali ati romyo tapi mung iso ndongakno kowe bahagia ning